Si lanang sing di sing wedok sing di wong ganteng-ganteng wong ayu-ayu. Dosa kali. Sucek lah. Ojo. Kok padha, Cek? Baleni, Cek, balen apa? Tapi dimiki aku.
termasuk double terima tamu. Jokowi kleru, Jokowi sudah kleru deh. Masa kleru? Weh, kleru. Hah? Pak Gita orang nanti, saya ini nantian. Cuma ngedak. Assalamualaikum. Suara ini loh, wedok. Lali aku lak wedok. Sing lumpes kan suarane, sadu lho. Cengenges kan. Ini mau pacarku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boleh ya kok? Kertas. Bacaan. Baca kacang, weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mohon rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Turut menyelenggarakan walimatul yang bernama Muhammad Dafa Budaya. Dafa Budaya. Muhammad Dafa Ferdiansah. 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 Foto kabeh. Putranipun Bapak Suban dalam Subandi dan Ibu Purwanto. Purnami. Pak tua apa yang ngepengesane? Kowe maca dina to? Purnami. Sadaqallahul adzim. Sopan biasmu. Hajate sunat, tapi ya tau sunat. Ya sunat to aku ya. Ya ning Pak Dokter. Ora. Ning ndi? Cokot kirek. Delok bentuke. Pengen royan coba kiri. Aku ning dokter soalnya. Ojo, sumpah nek nane lanang aku rotekku langsung lho. Nyapa? Mati. Kamu. Dok. Gini kan aku cita-citane pengen dadi apa to jane? Aku dadi penari to. Penari ku dadi apa? Kayak aku alhamdulillah dadi. Dadi apa? Dadi. Ambekmu kuwi dadi
Kita dari banci mbahmu. Ya sementing kan aku wis kelakon. Kelakon banci. Ah. Beto Mas Pur. Iki hajati sunatan ya, Pong. Adik Muhammad Dafa Ferdiansa semoga jadi anak yang soleh, berbakti pada orang tua. Amin. Hiburan. Jalanan pong apa ini? Kayak lu iki. Jalanan lang jagat. Iki kelaru juga. Dan campur sari. Anak pimpinannya panjang kalau Mas Sugeng. Pimpinan panjang jangan. Iki dari. Iki baik. Ya, apa lagi Mas Sugeng? Sehat ya Mas Sugeng sama Mbak Fitri? Dinjane ayu ngobrol-ngobrol. Blang-blangan iki lho. Sayang siji. Nyapa? Kuwi ngadeg. Hei! Masa dinjane mulih ngadeg? Bilahi aku mau roh aku Piye? ning so rambutan nguatek ngene. Sumpah roh mari dironti iya. Yo. Sing delok jantung plek rupane kaya janger ya. Kono enek kene enek ngarep enek mburi enek sampe kok pawon-pawonmu ya enek. Kene fanku teko Amerika. Ndi? Kene iki Penmu di tengah Afrika. Kono? Amerika mawon. Alhamdulillah. Penmu yang bahagia ya kalau bapak ibu tuan rumah kok. Kenal to kowe kok Loh. jenenge Bagio. Kita menyungkuh bareng acarane bapak ibu tuan rumah. Wes bener iki lho. Seni Jernan campur sari lalang jaga. Lah iya. Ini tuan rumah iki. Kalau kono. Nyapa oleh tuan rumah? Gak nyawet. Nyapa kayuan apa piye wis disawer? Buat kayuan. Aku nek bergeling nih. Oh, nek nyawer ku nyapa? Saiki menapa? Saiki Senin. Saya makan. Demo. Tenang iki mau. Bagi tak kon ngenteni. Tenang ora kulo lho Jang. Masa? Bang, spesial lagi kagem. Buat tuan rumah, Mas YouTuber, Mbak YouTuber rawuh sedaya, Mbak excited iki enek. Super papa cantik lho iki. Heeh. Terus iki mas-mas sapa iki wae pokoknya sehat selalu. Jangan lupa like and Sekere-kesek. subscribe. Maksudnya aku ngono kuwi. Ngono. Bersama ngono. Nyanyi kan lagu. Tekonono. Le lak lunga le ketok bedoso le. Mripatmu kaya ora yo ben bedoso nek nama ya. Kaya roe barang nyelempet ya. Mas belas tekeke lho. Ketok. Edan. Aja nama-nama langpet loro. Sila linggo sila. Ora tak penane. Hei, coba benak nih, hei. Aja benak nih. Kamu benar no? Terus. Hah? Lah iya paham ya. Oke. Iki ning guru kok atraksi itu. Wah. Saya masuk kayak apa? Tim songkel meja. Kok bengi sing hiburan campur sari, sing power sing orkes, bengi wayang jangir. Lengkap aja balik, aku tak balik. Nah, kan aku. Nyanyi ambruk lho kuwi kok mambung. Lak dadi piye iku ayo. Itu baru ya. Nggih. Nyanyi sing mat. Tekan ana sik kok iki. Niki sukane tembang napa? Mbak Excitis. Anu niki artis dari Mas Fendi. anu lho Dik. Ya, apa kok? Brang kidul ndi? Nyolong kidul. Kan ana. Napa kuwi? Napa Mbak? Dari Banjir lho. Hei, apa hei? Seni jangir no. Mat, Apa bebas lagune? Kering-keringnya aku anu kan kering. Uyah-uyah. Nggih masih bersama Lang Jakarta. Oh siap bendak Peru. Itu ben di sana. Iki iso ta Pak ya? Kapunten lho Pak kula guyon. Padahal tenanan. Saben dina rasane ra karuan. Lah nyapa kok ora karuan? Kesel kok ale. Lali Pak. Asyik. Maksudnya ki asyik ngono. Saben dina rasane ra karuan. Ngombe kok. Piye to? Aku perdana lho nek belok kene jembok mos to. Otak balik loro kapok kok kowe. Kita Mas ditabung. Tukang kendangnya sini lho iki nggo gepres. Hai, kayak tapi alik aku tenan dua alik.
Ayo. Lah tak percaya. Lanang kowe bencong le. Lah sampe delok lah sampe. Saben dina rasane ra karuan. Tak. Ayo mat, udah mat. Nah, tabuana ya. Janji nah, aku berjanji. Sebagai nasabah. Sebagai nasabah, saya akan apa? Bayar tepat waktu. Bayar tepat. Lah liore aku rek sampean rek. Tuku apa? Mak-makku kabeh Masku dan kawan-kawan. Nyanyi apa aku mau? Oh iya. Barengan. Tibane jodoh wong liyan. Lah kok ganggu ta ae? Saben dina rasane ra karuan. Ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele ning rasane kok padha tempe. Opo kaya iki rasane wong ora duwe. Cintaku sampe menesu nesu kabeh bisa rasanan gomes. Emang cara ayu ndak padha karo atimu lunga kembangan manisku. Cintaku bersama lesu sudah begitu rasanya kau ayu tidak foto karo hatimu rumodo kembangan manisku. Duh sayang kamu terpisah itu yang sering sakit nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana sing liyane tak upaya gitu kebiasaane. Aku ora tahu sayang kurang kenal goyang ngajakan ibu pra. Aku tetap setia orang mungkin berdua atau dewan pasangan ngajak ini asal berdino. Aduh sayang aku terpisah itu yang sering sakit nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dino liyane bakal tak upayake kebiasaane. Ate senengku ora bakal sayang ora bakal goyang ngajakan ibu pra. Aku tetap setia orang mungkin mendua berdua sama orang ngajak ini saben dino. Dan semua aku mau lagu kayak empet. Kau sama aku kayak empet loh. Kok bisa iki lho iki banjur Pak bener. Jangan sebenarnya bener aku duwe banyu loh. Iki Kak Maju tenan bapak tuan rumah iki. Santai lho ya. Kok Pak Subandi. Ayo Bang. Kalau jawe. Lari. Rupamu izin kepalane no. Ndang kamu bunek kuwi kok. Cepet lari. Golek apa Pak sapa? Subandi. Wah, yuk mau buruan ae malah. Hei. Pak, diperkosa ning ngono saja.
Hei, kok suwi ta? Hei. Jo, hei. Apa? Lah apa? Kan buat ini, cepet kalau ini seragaman bang, seragaman. Apa ya? Apa nih Mbak eksotis? Apa Mbak? Kucingku telung. Lambemu mata. Apa Mbak eksotis? Datang, aku pengen lo. Mereka ini lah. Nah, mungkin ini. Nah, kalau, bapak udah usah isi bensin ini masih ya. Biasanya nyawer mana? Apa? Nah, benerin. Urang. Udah pegang lo. Oh, belum manis. Kari manis, lo belum manis. Greges apa gula manis? Aku yang bingung lagu gula manis ki apa aku. Aku lagu apa jenis stroke ngerti apa? Kalau sesidar. Aku tak ngerti ya Mbak Hendri ya. Greges. Kalau sedikit. Tak kenal. Ya, ini kok bener. Greges kali uji dulu. Uji dulu greges bu. Selet kari manis. Tinggi. Lagi greges. Itu greges. Greges aduh dan greges. Kaya suwi terkutuk aku wadi konangi opo tahan dirasakno saya ku kota kita aduh ojo di kemana aduh cukup cinta kangelia Apa lah mau nih? Laga. Angkat. Akar
Orang lebu banget. Kok mayu weh. Wes, berbeda. Kripik telo. Kripik gedang, kripik telo, gedang bakar rata. Ning mburi sik dua. Ya toh. Undang bicara jero. Heeh, kok bengi sik dilanjut. Kok bengi punya awake dhewe? Masa? Heeh, dia bengi sing delok kok bengi sik eneh. Mata orang ini, mata reok. Mata apa, Bang? Mata apa, Bang? Mata reok. Putri kayak mana colongan mas? Kelama lu kan tukang dibacut ke dalam dia.